saudara-saudaraku, sadarlah kalau sebagai kita orang Jawa, apalagi kalau kita rasakan ya, kita lahir di tanah Pulau Jawa. Terus yang dimakan wulu wedune bumi Jawa. Wah, berhubung wis kenek dogma, wis direwangi megawe awan raro awan bengi raro bengi nglumpukne dhuwit. Setelah wis padha mlumpuk, berhubung wis kedogma agama, pengin masuk surga, jadi orang sempurna. Jadi yang didengarkan Mbah Not, celoteane Kiai Kaji Ustad, masuk Islam bisa sempurna kuwi mau katanya sing wis menjalankan syarat syariat terakhir diarani kaji. Kan ngono kan? Nggih. Nah, baru sempurna. Tapi Mbah Non rilis. Oh, lek ngono. Orang yang masuk beragama yang bermerek Islam. Lek teko jawabane Mbah No, berarti akeh sing masuk neraka lho. Tekokno logikane ngono. Nggih, menawi tasik sasar susul nggih, Mbah. Arah. Logikane ngene, dadi nek salah kok salahno. Contoh ya. Kenyataane urung nganti kaji ya. Wis do modar ngono kan? Berarti kan urung sempurna. Ngono lho asline iki. Lah apalagi berhubung wis kedogma wis cara anu wis kena pengaruh setan lho. Apa to jane arti teko setan meleset teko tatanan. Nganti mengupayakan walaupun ora ketang kredit ya. Padahal masuk haji sekarang ini jangka waktune nunggune sampai 10 tahun bareng dinanti ya. Kuwi lek ora koplo wis nyicil, Mbah. Aduh. Lah nganti kan pernah to tak tantang. Daripada kaji nang Mekah sing bayare larang, urung iso ditentokne setahun utawa 2 tahun budal, tak tantang ayo gaji gratis karo Mbah No. Sampai nanti bisa ketemu Allah yang hakiki. Ora gelem ya, Le. Loh, Mbah No berani nantang itu. Nanti winganane ya zaman tahun 2021. Di YouTuber Mas Hendra tak tantang loh. Ayo kepengin cethuk Gusti Allah, tak jejeri aku kan ngono. Enggak lo tenan pengen cethuk Gusti Allah yang ngene Mbah No tak jejeri. Ya saya yang tidak menyalahkan ya, Le, tapi sudah keterlaluan. Mari waktunya ini sadarlah. Kita dibodohi. Lah nggih niku, Mbah. Kenyataane ya, Le, sing wis termasuk piye Le ngarani, memasakkan haji ya. Padahal dikata-katain lamun kuwasa ya, Le. Ada ya kata-kata kuwi ya. Nggih. Jadine urung kuwasa tapi urung iso tapi ngisak-ngisakne. Contoh, kuwi sing tak omong iki Mbah No roh mata kepala sendiri. Duwe tanah seprapat padahal yang duwe anak. Ya, tapi ya berhubung wis direkrut karo ki mau deduk mah. Ya anake ya ndukung ya. Ibu bapakku iso munggah kaji. Lah nganti sawahe didol supaya bapak ibuke iso munggah kaji iso sempurna kan ngono ya. Okay. Tapi ya jadi anake gak duwe kabeh lho. Ngono lho. Malah mboten adil nggih, Pak. Ya ora adil malahan. Ngono lho malahan iki. Ya kuwi oleh-oleh nganti didogma ki mangga. Lah ngene kula goleki sing gawe urip bayar 25 juta ya Mbah ya ning omah sik bingung. Ya kuwi kenyataan sampai Mbah No ribuan wong sing sowan ngene Mbah ya Le, gara-gara Mbah No nang YouTube kowe digoblokne. Lah terus akhirnya padha rene.
Lho, kuwi kan kaji lek 100 enek ta sing rene iki. Lah, jujur gat. Lho, nyapa kok do rene? Mbah, kula kan mirengaken swanten mbae. Terus akhirnya kan mbahno kongkon ngaji rasa timbangane ngaji buku kan. Nggih. Terus setelah kula rasakne, Mbah, kula budal teng mriku niku mboten cocok karo awalan pertama katanya gini. Iso sowan ngene Gusti Allah, cethuk Gusti Allah kan ngono kan. Nggih. Karena apa? Kepercayaan sangat dianggap rumah Gusti Allah ya. Betul, Mbak. Lah itu pembodohan. Jadi Gusti Allah itu ndak bisa ditentukan omahe nggih negara Arab kan ngono kan. Lah nggih masuk Gusti Allah ning jero kotak. Lah Koyok makanya itu koyok manuk ae, Mbak. Tapi piye ya Le, Mbak ya gak boleh menyalahkan. Lah, nggih. Karena apa? Dengan ajaran agama yang bermerek Arapati Genah, sekarang logikanya orang itu yang digebu-gebu kan melajari agama toh Le. Betul. Tapi sampai lali dengan Tuhannya. Wes saiki ceramah-ceramah sing diagungni sapa? Nabi Muhammad kan Nggih. jarang mengagungkan Tuhannya. Makanya dengan ajaran agama Muhammad yang diajari tentang agama ini, padahal sekarang sudah terbongkar sejatine ajaran agama Islam itu bukan ajaran dari Muhammad.